Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Hadratul kuramat wal fudulat, dumateng para alim ulama, dumateng para kiai, dumateng para kiai, dumateng para asatidz, para asatidzah, para sepuh, haji sepuh ingkang kawula hormati lan ingkang dipun rahmati kalih Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus segenap takmir mushola Hidayatullah Sidakari Indah ingkang kawula hormati lan ingkang dipun rahmati kalih Allah Subhanahu wa taala, dumateng para bapak, para ibu, sedherek kakung, sedherek putri, jamaah salat maghrib mushola Hidayatullah Sidakari Indah ingkang kawula hormati lan ingkang dipun rahmati kalih Allah Subhanahu wa taala, dumateng sedaya pemirsa channel Andi TV dimanapun berada dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ing dalem kesempatan ingkang sangat sailan mulya menika, sumangga kula panjenengan sedaya sami-sami nglahiraken rasa syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan Alhamdulillah atas limpahan anugerah rahmat, taufik, hidayah serta inayah lan takdiripun Allah lan idinipun Allah Subhanahu wa taala, kula panjenengan sedaya saged hadir, saged makempan, saged bermuajah wonten majelis ingkang penuh mubarak menika. Majelis thalabul ilmi, majelis ilmi tenggene mushola Hidayatullah. Mugi-mugi kehadiran kula panjenengan wonten majelis ilmi, wonten majelis thalabul ilmi menika, wonten mushola Hidayatullah menika Sidakari Indah menika, muga-muga ansal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga ndadosaken sababia sedaya amal ibadah kula panjenengan sedaya ingkang sae, niatan kula panjenengan sedaya ingkang sae dipun terami kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin, Allahumma amin. Lan ndadosaken sababia sedaya dosa-dosa kula panjenengan sedaya, kealpaan kula panjenengan sedaya, kesalahan kula panjenengan sedaya, muga-muga disepunten, dilebur kali Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kula panjenengan sak anak keturunan kula panjenengan sedaya, sak keluarga kula panjenengan sedaya, muga-muga tansah angsal rahmatipun Allah, angsal berkahipun Allah, angsal magfirahipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula panjenengan mangke menempuh kehidupan wonten dunya diparingi bahagia dunyane, menempuh benjang kehidupan akhirat diparingi bahagia akhirate, selamat dunyane selamat akhirate. Allahumma amin. Kaping kali mboten kesupen kanthi ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Kita haturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring petunjuk, paring tuntunan, sehingga kula panjenengan sedaya saged mangertosi pundi ingkang barang batal, pundi ingkang barhak. Harapan kula panjenengan sedaya muga-muga kula panjenengan sedaya angsal barokah,
angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kula panjenengan sedaya lan saha anak keturunan kula panjenengan sedaya lan saha keluarga kula panjenengan sedaya muga-muga angsal barokah syafaat Kanjeng Nabi sehingga kalian Gusti Allah ditadosaken digolongaken wong sing slamet wonten dunyane slamet wonten akhirate ahli swarganipun Gusti Allah. Allahumma amin, Allahumma amin. Kaping 3 saderengipun kita lanjut, kita terusaken ngaji, monggo kita awali, kita bika, kita iringi ngaji dalu niki. Ngaos rutin setiap Jumat pertama kali Jumat keempat. Mugi-mugi ngaos kula panjenengan menika dalu menika betul-betul angsal ridhanipun Gusti Allah. Angsal berkahipun Allah. Angsal rahmatipun Allah. Jadi niat kula panjenengan niat tolabul ilmu, tolabul ilmi ngilangaken kebodohan pados ridhanipun Gusti Allah. Ya, sami-sami kula piyambak tasih dereng pinter, dereng ngerti, dereng alim, di sami-sami pados ilmu sesarengan. Muga-muga ngaji ini dibarakahi Allah Subhanahu wa taala. Ala hadinatus sholih wa min kulli niyatis sholih wa biridhillah wa khususan ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa khususan ila ashabil badar wa ila jami' arwahi syuhada Uhud syai'ulillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten kitab Miftahul Khair. Jadi kitab Miftahul Khair judulnya itu Miftahul Khair, kunci mendapatkan kebaikan, kunci mendapatkan kemuliaan, kunci mendapatkan keselamatan, kunci mendapatkan kebahagiaan. Pokoknya namanya ini Miftahul Khair. Niku dicuplik saking kitab Nasaihul Ibad. Wonten dawuh mekaten, al-husum utawi pira-pira benteng. Ada beberapa benteng. Benteng itu untuk siapa? Benteng-benteng itu kangge sinten? Terusane lil mukminina kedue pira-pira wong mukmin. Benteng sangka apa? Perlindungan dari apa? Minasyaitoni, saking reridune setan, saking gangguane setan sing njrumusaken. Tiang bodoh pun diridu setan. Tiang paling alim pun diridu setan. Jadi, oh kiai terus gak diganggu setan. Mboten, ya tetap diganggu setan. Malah setan itu gowo dikit-dikit. Setan itu malah pinter-pinter. Malah pinter-pinter. Ngenggokno sesuatu niku pinter. Ngenggokno cubo niku pinter. Lah makanipun takmir musala ngajak kula panjenengan pados ilmu niku Gusti Allah, pados ridhanipun Allah. Karena napa? Tiang ibadah tanpa ilmu niku mboten ketemu. Jadi orang beribadah kepada Allah tanpa mempergunakan ilmu maka tidak akan ketemu ibadahnya. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gambaraken turune wong ngerti, turune wong alim luwe apik tinimbang ibadahe wong bodoh. Soalnya tidurnya diniati, tidak sekedar tidur. Makanya Kanjeng Nabi diceritakan dalam sejarah tarikh bahwa Rasulullah itu
tidur tapi tidak tidur. Berarti umatnya nggih saged niru. Wong jenenge itba rasul, manut sunahe Kanjeng Nabi. Jadi umatnya nggih kudu saged turu tapi mboten turu. Nah, ya napa carane? Nah, dengan ilmu, dengan ngaji itu mangke kula jenengan sedikit demi sedikit akan tahu. Benteng nika saking gangguan setan salah niku ana telu. Perlindungan bagi orang mukmin dari gangguan setan yang menjerumuskan, yang menyesatkan, salasun iku ana telu, ada 3. Yang pertama al-masjidu khisnun. Al-masjidu utawi masjid iku khisnun dadi benteng lil mukminina ketuwe wong mukmin. Masjid niku benteng perlindungan bagi orang yang beriman. Termasuk musola itu. Musola itu baitullah, dalemipun Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, al-masjidu baitun kullu mukminin. Al-masjidu utawi masjid iku baitun dadi omah kullu mukminin, saben-saben wong mukmin. Lah, rumah, fungsinya rumah itu adalah melindungi. Nek kula panjenengan gadah griya, gadah dalem, melindungi dari apa? Dari kehujanan, dari kepanasan, dari binatang buas, ya, dari gangguan orang. Ini fungsinya rumah. Sama masjid juga begitu, musola juga begitu. Bukti sing nyata pun Gus, bukti sing real, sing ketok meripat, sing nyoto. Juga dalile Kanjeng Nabi, al masjidu baitun kullu mukminin. Masjid iku omahe dadi omahe saben-saben wong mukmin, setiap orang mukmin. Masjid Darussalam Banda Aceh waktu wonten tsunami, kapal tongkang sak mangkin damel monumen, mboten digeser blas tenggene tengah-tengah kota. Kapal tongkang gedhe sak monten katut tsunami. Masjid Darussalam Banda Aceh tidak tergeser sama sekali. Niku ndodono masjid niku omahe wong mukmin. Artinya orang yang masuk masjid wonten dawuh, man dakhalal masjida fi amanillah. Sapa wonge sing mlebu masjid, mlebu musala fi amanillah, ing dalem keamanan. Man dakhalal masjida fi rahmatillah. Sapa wong sing mlebu masjid, mlebu musala, angsal rahmatipun Allah. Man dakhalal masjida fi barakatillah. Sapa wong sing mlebu masjid bakal oleh barokah Gusti Allah. Man dakhalal masjida fi aunillah. Sapa wong sing mlebu masjid fi aunillah, ing dalam pertolongane Gusti Allah. Pun nek kurang percaya malih Situ Gintung Jakarta. Wah, perumahan anjut semua. Situ Gintung dilewati. Gempa di Garut, Palu, Donggala, majelis meger-meger. Niki dudune. Sebabnya nopo Ustaz? Kok masjid niku bek rahmati Allah? Sebabnya nopo masjid niku kok bek barokah Allah? Sebabnya nopo masjid niku kok bek fi aunillah, fi amanillah? Sebab temriku kata tiang sing melakukan ibadah di dalam masjid. Temriku kata tiang ngelampaui ibadah, ketaatan dumateng kersanipun Allah. Nek wonten tiang ngelampaui ibadah, malaikat niku kelompok. Dikados mekaten niki. Menunggu antara jeda waktu maghrib sampai waktu isya niku menunggu diisi dengan dzikir, diisi dengan pengajian thalabul ilmi. Niku ganjarane masyaallah kados nglampahi ibadah haji ping 10 mabrur, umrah ping 10 mabrur. Antara waktu maghrib
menunggu waktu isya jam maghrib sampai waktu isya. Duka damel deke, duka damel ngaji niku subhanallah luar biasa. Lah cirine wong mukmin iku nek mlebu omahe Gusti Allah niku atine sawan. Atine niku wayem. Makanya termasuk ada 7 orang yang mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang mana nanti di alam mahsyar, di hari kiamat tidak ada naungan kecuali naunganipun Gusti Allah. Sinten niku? Seorang pemuda yang hatinya terpaut kepada masjid. Atine niku selalu kecantol nang masjid. Dia niku seneng teng masjid. Nek sahabat sinten? Sahabat Kanjeng Nabi Abu Hurairah, Abu Darda, Ibnu Mas'ud niku wong-wong teras-terase masjid. Jadi mboten nanti mantu, mboten gadang griya. Jadi griyane niku terase masjid. Mangkane Abu Hurairah, Abu Darda, Al-Ghifari, Ibnu Mas'ud itu banyak meriwayatkan hadis Rasulullah. Subhanallah. Jadi ini luar biasa masjid. Tapi bulan jenengan ini nek pun ngerti ngeten iki berarti kan terus pun di bulan jenengan musala masjid remen napa mboten? Napa tambah ado? Napa tambah rasa-rasa tentang masjid napa rasa-rasa nggih? Napa tambah rasa-rasa tentang musala? Napa tambah sregep? Muga-muga sregep nggih Allahumma. Soal setan kuwi wono iku dani wono. Wis dikuwapake supados jenengan iku mboten angsal rahmati Allah, mboten angsal berkahipun Allah, mboten angsal fi aunillah, mboten angsal fi amanillah. Wis diridu. Iku sing pertama benteng wong mukmin al masjidu hisnun, masjid iku benteng perlindungane wong mukmin. Makanya kadang-kadang kalau jenengan sewu nikahkan juga, jadi saya nyampe nang masjid. Tapi ini tanggung jawabnya gede. Tunggalin nikahan diwai seperangkat alat sholat. Nikahan diwai seperangkat alat sholat. Tapi sing lanang gak tahu ngejak nang sholat, gak tahu ngejak nang masjid, kedosan itu. Hati-hati. Ya wani duwe ae. Utawa nikahane sakjane nggih bagus barokah. Nggih. Soalnya itu ngelompok malaikat tenggene masjid Allah, teng musala Gusti Allah niku. Cuma nek nikah teng musala teng masjid niku nggih tuntutane besar, kewajibannya besar. Kudu iso nggawa bojone, keluargane nang musala, kudu iso nggawa bojone, keluargane nang masjid. Apa maneh dibarengi seperangkat Al-Qur'an, seperangkat al-salat kali Al-Qur'an. Waduh, kudu iso ngurui niku. Nek esok murni, ya napa niku? Ya, nun sewu sakjane saipun kira-kira dipikirkan lebih jauh. Sakjane niku berkah wae sakjane. Cuma kadang-kadang ya rada keliru dedek. Nggih. Pun niki sing pertama bentenge wong mukmin al masjidu hisnun. Masjid niku bentenge wong mukmin. Yang kedua, wa dzikrullahi hisnun. Wa dzikrullahi eling nang Gusti Allah iku hisnun benteng. Zikir mengingat Allah. Eling nang gone Gusti Allah. Zikir dumateng ngersanipun Allah niku bentenge wong mukmin. Kanjeng Nabi niku wonten dawuh hadits qudsi, wonten dawuh Kanjeng Nabi. Firmanipun Gusti Allah cuma di bawah Al-Qur'an. Hadis qudsi, hadis yang diriwayatkan langsung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh makaten, ana utawi ingsun Allah, anak aku Gusti Allah, saya Allah. Ma'a abdi sertane kawulaku bersama hambaku. Idza zakaroni, idza nalikane zakaro zikir sapa abdi kawulaku ni ing ingsun. Jadi sewaktu ada hamba yang mengingat Allah,
Ada hamba yang berzikir kepada Allah. Niku Allah menyertai. Loh, maksudnya Gusti Allah ngancani. Nggih mboten, rahmati Allah ngancani, berkahi Allah ngancani, mustajabahe Gusti Allah ngancani. Wirid niku maknane waroda. Kula jenengan, napa Kang wiritan? Aku duwe hajat gedhe. Aku tak barukan maca Quran. Niku namanya wirid. Wirid niku nekakno barang sing dikarepno. Wiritan niku nekakno barang sing dikarepno. Mendatangkan suatu perkara yang diinginkan. Waroda wirid. Jadi nek wonten tiyang dzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku Gusti Allah ma'a abdi, ma'a nyertani abdi ing kawulaku. Idza dzakarani nalikane dzikir sapa kawula nang aku. Dawuhe Al-Qur'an teng surat Al-Baqarah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, fadhkuru mongko dikira sira kabeh, mongko ilinga sira kabeh ni ingsun Allah. Maka mengingatlah kamu sekalian, maka berzikirlah kamu sekalian kepadaku Allah. Nek awakmu wis gelem dzikir, gelem eling nang aku, adzkurkum, aku bakal ngilingi awakmu. Aku bakal mendikiri awakmu. Nek kula jenengan eling nang Gusti Allah, bakal diilingi Gusti Allah. Syaratnya dzikir, lesane muni. Jadi nek kula jenengan kepingin atine ku ayem, atine anteng, wonten dawuh Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Nek kula panjenengan kepingin tentrem atine, kepingin padang pikirane, kepingin tentrem kehidupane, irji bali sapa sira ila rabbiki marang pangeran sira. Nek terusipun guru kula, dawuhipun guru kula, dawuhipun abah kula, Gusmi, guru kula Gusmi, nek zikir iku le klambi dunya delen. Klambi dunya delen gawe klambi akhirat. Maksudnya napa? Urusan dunia letakkan dahulu. Jadi nek jare wong Jawa mandeng pucuke grawono, ketok irunge. Nek zikir sampean ketok irunge sampean. Mandeng pucuke grawono. Fokus. Nek ndikane apa kula, lesane muni, pikirane melok muni. Lho, ya napa carane Gus pikiran muni niku? Paling mendasar niku mbayangno tulisan. Jadi mami jenengan maos subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lesane muni subhanallah, pikirane bayangno tulisan subhanallah. Terus sing ketiga ati jarak rong jari saking susu sampean jarak niku muni subhanallah, subhanallah. Nek lesane muni, atine melok muni, nyambung nang pikirane melok muni, nyambung nang atine. Nah niku tandane napa nek pun nyambung sedaya? Jenengan dhewe gak kerasa, merasa enjoy. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Eling-elingen ya, ingat-ingatlah sebab berzikir tatma'innul qulub. Hati akan tentram, ayem, merasa enjoy. Jadi jenengan kok dzikir merasa enjoy. Kok apa badhe ini? Allah. Untuk subhanallah. Gak kerasa, merasa enjoy, merasa enak. Berarti nyambung, lesane nyambung nang pikiran nyambung nang hati. Niku dengerin nek dzikir nyambung. Kalau ngurus barangkali fokus Allah, madhep terus guru kula Gusmi, madhep, mantep, tulus ikhlas. Biasa nopo waktu sing den lingsire wengi. Sing gak sepi kan, sinyal kok bengi sepi.
Dalan iku nek bengi ya sepi. Lah iku sepi, banter. Ini pun lah contohnya pun diusah. Contohnya nek yang dekir itu bakal diilingi Gusti Allah. Kalau orang mengingat Allah, akan diingat oleh Allah, akan mendapatkan pertolongan Allah, akan mendapatkan rahmat Allah. Contohnya Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus alaihissalam dicoba kali Gusti Allah, dimakan ikan nun. Dimakan ikan nun, ikan paus. Secara akal dimakan ikan paus, dibawa ke dasar lautan. Secara akal niki tilan apa tasik juga? Tilan udah kan. Cara akal ya, cara wong sida kali indah jamaah mushola Hidayatullah, secara akal mati Nabi Yunus karena dimakan ikan nun, ikan paus di dalam perut ikan, dibawa ke dasar lautan. Tapi Nabi Yunus tidak berputus asa. Nabi Yunus berzikir kepada Allah. Nabi Yunus ingat kalau orang berzikir kepada Allah, kalau orang mengingat Allah, ana ma'abdi idza dzakarani. Ana aku Allah ma'abdi beserta bersama hambaku idza dzakarani, tatkala dia berzikir kepadaku. Akhirnya Nabi Yunus berzikir. Dia terkenal dikirim apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Terus dibaca. Terus dibaca. Dibaca terus, kalinya tobat. Tobat dumateng kersanipun Allah, kali dzikir la ilaha anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sesuatu yang enggak mungkin menjadi mungkin. Nabi Yunus dikeluarkan dari perut ikan. Gusti Allah itu ya alim. Gusti Allah itu mengetahui. Ya basir, Allah itu maha melihat. Ya sahid, Allah itu maha menyaksikan. Gusti Allah pun paham, pun ngerti. Nek Nabi Yunus niku di dalam perut ikan nun, ikan paus beberapa hari. Gak mungkin sakit apa, tidak mungkin bisa berjalan, apalagi berlari, apalagi berdiri berjalan terus memanjat pohon mencari makanan. Gak mungkin pun. Akhirnya Gusti Allah niki nyemprotno, disemprotno kali iwak nun. Wong iwak gedene kaya ngoten, iwak paus, iwak nun disemprotaken Nabi Yunus dalam keadaan tengkurap. Dalam tafsir itu dalam keadaan tengkurap di dekat muara. Di dekat muara. Muara itu ada air yang mengalir dari gunung, dari atas gunung mengalir ke lautan. Airnya tawar. Airnya tawar dalam keadaan tengkurap. Akhirnya Nabi Yunus nyucupi banyu ini. Tengene ceritanya tafsir itu dicucupi banyu ini. Akhirnya Gusti Allah merintah, wahai angin, berhembuslah dengan kencang, goncangan, roken, wit-witan sing ana uwohe sing mateng-mateng. Akhirnya pohon yang ada buah yang masak-masak itu sing mateng-mateng digoncang kali angin. Digoncang kali angin, wes, ya jelas jatuh. Bok. Angin, giringin dekatkan kepada Yunus. Akhirnya Nabi Yunus sadar kan, pun minum tuyon wau. Akhirnya ketimbul banyak buah-buah mendekat kepada Nabi Yunus. Akhirnya digapai oleh Nabi Yunus, dimakan sama Nabi Yunus. Akhirnya Nabi Yunus sampai segar kembali, sampai sehat kembali. Barokahnya dzikir kepada Allah, barokahnya taubat, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bahwa orang yang berzikir
akan diingat oleh Allah. Nek wong eling Gusti Allah bakal diilingi Gusti Allah. Napa hikmahe? Nabi Yunus sesuatu yang enggak mungkin bisa terjadi, bisa mungkin dikeluarkan dari perut ikan. Niki ndudurno hikmahe jenengan kok duwe masalah. Masalah iku ruwet. Dereng wonten tiyang sing asal cuba kaya Nabi Yunus. Umat Nabi Muhammad dereng wonten sing asal cuba kados Nabi Yunus alaihissalam. Dimakan ikan nun di dalam perut, dibawa ke lautan. Di jerone weteng dibawa ke lautan. Tipis kecil kemungkinan bisa hidup. Loh, Nabi Yunus bisa keluar, mosok umat Muhammad, umat sing terbaik. Ya, umurnya ndek tapi ngalahno ibadah umat yang terdahulu. Umat Nabi Muhammad umat terbaik. Makanya nek deken iku sing mantep tulus ikhlas, fokus. Jadi sesuatu yang nggak mungkin bisa menjadi mungkin, dikeluarkan dari perut ikan. Yang kedua, hikmahnya apa? Nabi Yunus tidak bekerja keras. Nabi Yunus mboten sorong golek panganan. Panganan teko di wonten Ustaz. Panganan teko swarga nggih wonten. Dituduhaken Siti Maryam. Dawuhe ngeten teng Al-Qur'an. Surat Al-Imran. Ya, itu surat Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ya Maryam anna laki hadha. Nabi Zakaria bertanya, qala ya Maryam anna laki hadha. Duk Maryam, panganan iki tekan ndi, Nduk? Aku kok ngirim panganan mesti kok ono panganan. Ono panganan, ono buah, ono susu. Delok-delokane mambune duduk panganan dunya iki. Wong jenenge nabi rasul nggih paham. Iki duduk panganan dunya, panganan swarga. Qala ya Maryam anna laki hadha. Nduk Maryam, Siti Maryam, panganan iki lho ndi? Dijawab kali Ibu Siti Maryam, qalat huwa min indillah. Paman, tedanan iki ndugi Gusti Allah. Tedanan iki ndugi Gusti Allah. Nah, dengan syarat wong niku kudu betul-betul hikmah. Hikmah niku betul-betul ngelayani temenan Gusti Allah. Jadi hidupnya Ibu Siti Maryam kan untuk ibadah, ngelayani Masjidil Aqsa, berseni Masjidil Aqsa. Jadi hidupnya Ibu Maryam itu pokoknya berseni. Jadi marbote Masjidil Aqsa. Jadi hidupnya untuk Allah. Lah itu baru dunia ini mudun deh. Karena kalau jenengan pun niru niku. Wis kula jenengan tingkatane kasat nyambut gawe baru oleh nggih saged. Terus sinten mboten saged. Wak kedukuran Gus niku nek critane Ibu Siti Maryam, ya wis tak critani sing ndek sing ketok motor, ketok mripat, sing kula panjenengan semerap Kusali. Kapanane kan enggak ada Fortuner putih susu. Niku saking Jakarta nih. Diwehi tok. Ya nggih. Dipun kedukuran niku. Sing penting pokoke ngenten mawon, kula jenengan eling nang Gusti Allah. Ya, pokoke sing penting eling nang Gusti. Syaratnya dikir lesane tadi tegaknya lho. Dikir ngeten. Ku ngeten. Dik. Tapi nggih ana tingkatan. Pertama niku syaratnya tegak. Fokus. Lesane muni, pikirane mbayangno tulisan, atine melok. Nek dikire niku nyambung, lesane nyambung nang pikiran, pikirane nyambung nang ati, jenengan dikir merasa enjoy. Mboten kesel, rorone ditekuk niki sakit. Rorone kok ditekuk. Nek waktu niku mboten krasa, masih ana lamun mboten krasa. Contone pundi Sunan Kalijaga.
Joko kali pinten tahun pancet ya mboten berubah. Saking mantep nang Gusti. Jadi zikrullah hisnun, zikir itu bentenge yang mukmin. Sing nomor 3. Wa qiraatul Qur'an hisnun, membaca Al-Qur'an. Wa qiraatul lan maca. Wa qiraatul Qur'an lan maca Qur'an iku hisnun, benteng minas syaiton, saking setan. Membaca Al-Qur'an itu adalah benteng dari gangguan setan. Nabi Muhammad SAW dawuh, Iqra'u maca sira kabeh, bacalah Al-Qur'an. Iqra'u maca sira kabeh Al-Qur'an ing Qur'an, bacalah kamu sekalian Al-Qur'an. Fa innahu mongko sak temene maca Al-Qur'an yakti yaumal kiamati, besok wonten dina kiamat, syafi'an paring pitolong, memberikan pertolongan li ashabi dumateng tiyang sing maca Qur'an. Jadi Al-Qur'an iku dados pitulunge kula panjenengan sedaya, rawahul Muslim. Jadi Al-Qur'an sing kula panjenengan waos niku dados pitulung kula panjenengan benjang wonten dinten kiamat. Mboten dinten kiamat, teng ngene donya niku lho ditulungi, digampangno kali Allah tiyang sing ahli Qur'an. Teng alam barzakh nggih digampangno. Lebih-lebih nanti di alam akhirat digampangno kali Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, malih kula tambah sedikit nih. Aksiru padha ngake-ngakeno sira kabeh. Ngake-ngakeno napa? Memperbanyak apa? Min tilawatil Qur'ani, saking maca Al-Qur'an. Fi buyutikum ing dalem omah-omah sira kabeh. Perbanyaklah membaca Al-Qur'an di rumah kamu sekalian. Fa innal baita, mongko sak temene omah, alladzi la yuqra'u fihil Qur'anu, rumah yang tidak pernah dibacakan Al-Qur'an. Nek wonten griya, wonten omah kok gak tahu digawe maca Qur'an. Napa gak oleh maca Qur'an di embong? Kan wonten sak maca Qur'an di embong. Nggih mboten napa-napa, tapi sing paling apik di omah. Supados napa? Omah ini ku cek berkah. Nek wonten griya kok boten nate atau tidak pernah dibacakan Al-Qur'an, yakillu khairuhu, terus kanjeng Nabi, yakillu khairuhu, sedikit kebaikannya, sidik keapiannya. Wa yuksaru sarruhu, lan akeh olone, banyak kejelekannya. Wa yadhiqu ahluhu, dan sempit ahlinya. Orang yang di dalam rumah itu sempit, gampang putus asa, gampang ngamukan, terus pokoknya gampang elek pokoknya. Nek rumah itu tanpa dibacakan Qur'an. Sebab Qur'an itu nek diwaca niku apa ababe sampean Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, abab sampean niku nek diketok niku metu cahaya putih, keluk berupa cahaya putih. Niku desek napa? Omongan sing elek, omongan sing keji, sing ning jero omah niku. Gegerane anak, gegerane bojo, omongan rasan-rasan. Niku kan elek, peteng niku. Niku sing barai rezeki gak sok mudhun, rahmat gak sok mudhun, penyakit sing mudhun. Bertubi-tubi, mari bapakne, ibuke, marno genti anake, marno mbae tok weruh saya. Rezekine gak nyantol blas. Sebabnya apa? Gini ku wae. Kanjeng Nabi dawuh, karena rumah tidak dibiasakan membaca Al-Qur'an. Al-Qur'an itu obat. Jadi terapi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Niku abab sampeyan metu, abab sing apik. Niku desek-desek, apa sing elek metu.
afdhalul ibadati ummati qiraatul Quran. Sebaik-baik ibadah umatnya Rasulullah itu membaca Al-Quran. Sebab maca Quran itu kalamullah. Omong-omongan Gusti Allah jenengan. Jadi maca Quran itu pun saenake dhewe. Berhadapan dengan Allah Rabbul Izzati Jalla Jalaluhu yang punya keagungan. Dia sing kusuk maca. Betul-betul dihayati baca Quran. Nek dihayati betul-betul karena itu adalah kalamullah. Kula jenengan padha kali hadap-hadap kali Gusti Allah. Duka ngomong-ngomong kali Gusti Allah. Insya Allah panjenengan akan dihargai oleh Allah, akan diberi rahmat oleh Allah. Nanti Al-Quran itu adalah hisnun, benteng bagi orang yang beriman. Ini sing saged kula aturaken. Ya perkenalan kan betul asal suwe-suwe. Nami kula Muhammad Miftahul Huda bin Ki Haji Mustofa Rosyid Candi. Jadi wong-wong yang bariku sudah. Ini perkenalan kula sak monten sami mawon kula dereng saged ngaji. Di sami-sami kula nggih benahi diri. Ya, kula yang mboten bener. Jadi sami-sami bener sami-sami ini kok menerakan awak ya. Sepatus angsal ridho Allah, angsal rahmati Allah. Muga-muga sing hadir wonten mriki utawi sing boten saged hadir kranten wonten uzur, muga-muga dipun paringi barokah rezekine, barokah usahae, lancar usahae, lancar nyambut gawene, dipun paringi sehat walafiat lahir batine, muga-muga barokah rumah tanggae, barokah keluargane, barokah anak putune. Muga-muga dipun paringi panjang umur ingkang barokah. Muga-muga kula panjenengan diparingi sehat walafiat lahir batin, ditadosaken ahli swarganipun Allah. Perkawis urusane sing ruwet-ruwet, urusane sing bulet-bulet, urusane panjenengan muga-muga dilancaraken, digampangaken, dientengaken kali Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Li khamsatun udfi biha harral wabail hatima al-Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wa Fatima. Li khamsatun udfi biha harral wabail hatima al-Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wa Fatima. Li khamsatun udfi biha harral wabail hatima al-Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wa Fatima. Alhamdulillahirabbil alamin. Kirang langkunge kawula nyuwun sing kathah kula akhiri dina salatu mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.